anu varises. Ora mesake kowe. Ya, ya. Kasmaran Mbak Okta. Kasmaran ro sapa, Mas? Lah terus sapa meneh to ya? Saiki aku wis ra percaya karo sing jenenge Asmara. Aku ki seneng jadilan kok malah kowe to. Oh ya wis. Rok Wahyu Mataram ki lho, Mbak. Heeh. Mosok to, Mas? Ora doyan mangan apa maneh dolan. Saben aku kelingan dirimu. Wong ayu tambah nono rasa kangenku. Sini sini. Apa pancen ngono atiku, Mas? Iki lho, adikku nang kene. Yen ngono ra beda rasane ngatiku. Mosok to? Mosok. Saben dina
Jangan. Oksigen, oksigen. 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 Aduh. Ngawur. Oksigen.